Hai hai hai. Katakan bolo rewo-rewo meneh iki ya apa gesi tekan tekan gunung ki pren Mbak Lalu ki. Desa megah desa, guys. Bersama. Ya sih ya Allah Gusti. Masih bersama Mbak Lalu ya dan keluarga. Kiyo guys yo. Nih ben tak sepilke terus. Wae ngomong apa jajal nang ngarep kamera. Sugatane iki guys, saonane yo. Kata-kata hari ini. Somay enak. Enak-enak. Enak-enak anggere antos sing ngomong iki pokoke renyah pol. Hari ini kene to. Iki ya ceritane iki. Gosek. Ameh anu Mas Gro musike tak kon nyilikno pipi. Wes kok, wes kadung ngene iki ya wes. Mbah pokoke. Iki ning puncak iki ya. Ning villa iki, guys. Iki bersama Mas Bro. Somene Mas Bro andalene wong Batur. Heeh, andalene wong Batur nguwo dan sekitar iki, guys. Iki ono piro, Mbak? 5-6. 6, Mas. Mas Bro iki asline tiyang pundi, Mas? Sambirjo. Sambirjo iki pren. Waduh adoh ya. Aduh Mbak iki. Aduh Mbak. Nek sing teng Karang Getas ndak ade njenengan? Oh. Kaya tulisannya Mas Bro ngono aku tak kira. Sing gawe paling yo dirimu rek. Sak PT, guys. Ki yo guys yo. Somene Mas Bro monggo dilarisi. Waduh ndoke yo guys yo menggoda selera tenan ki pren-pren. Ngene iki lah yo. Heeh. Wis saonone. Ana pangsite barang ki pemirsaku cintaku sore hari ini aku katakan kayo bolo rewo-rewo tamu agung meneh iki guys saka Wirasari iki guys saka Wirasari Mbak Lalu dan keluarga iki malah di pinarak noning apa no ning gubuk ning kene ora ana dolanane nasena. Nah, iki yo. Iya. Bon. Berapa? 30. Oke. Tak mendet saya. Yo, wong terah yo jipokno dirimu kuwi re. Apa bocah dolanan kono anakmu to? Heeh, Mbak. Channel apa? Mbak? Ika Dwi Astuti jenengku dhewe. Ika Dwi Astuti yo friend yo. Kilo. Alhamdulillah kata-kata hari ini Mas Bro. Orang duwe guys, urung kolaan padha wae iki. Oke, terima kasih 30.000 ya friend ki yo. Wes di nganu guys ki wonge Mas Bro naik-naik ke puncak gunung ki lho. Demi sapa jajal ngene ki. Demikian. Terima kasih banyak loh Mas, hati-hati. Iya, Gres. Wis biasa munggah iki. Medune iki yo dina. Alan-alan, Guys. Jajal dalan anyar, Guys. Lah kaya apa munggah malah. Mandek, Le, mandek, mandek, Mas. Entah ini apa alan-alan, alan-alan. Wuh, iki do bocil-bocile ya padha. Iki yo, Guys, ya. Nah, tuku ki yo karo Bos Pino mbombo 20.000. Kae lho pemirsa, nah ngene iki yo. Wong saiki Mas Bro iki engko pokoke men yo muncak tekan kene iki, Guys, nek ider. Nengkrang, Guys. Uy, layeh, layeh. Penak tenan, uy. Guys, hawane kudu turu, Guys. Kriyo. Masuk iki gak referensi. Yen apa lagi nganggur pikirane kabur ayo kene dilen Batur. Oi. Saja iki ketularan. Masuk. Masuk Pak Eko saya tak nyepil iki lho. Woi, cah nama-namaan iki lho ya, apa meneh iki lho. Iki ya don-donan saka Malaysia. Lah iki Taiwan. Kiapa don ning ndi acah? Dan yang tower pi aja bisa napi Mas Rino barang kuih yo guys yo Mas Dika alos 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 yo iya iya iya
Ayo kak. Eh. Alon-alon. Mangkok. Loh, saya nama piye le mbak arek dipedesi kabeh? Gak kelingan. Doyan pedes. Kalau mbak. Nek tak pendet nek. Malah gue bokong kelinci loh. Nanti mang wes borong. Ono kabar sampe dhewe sak pasang kalu. Ono. Wingi ndek wingi nek kene. Ki tak layak-layak sik pren ki. Aduh bocor, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, nanti di mana? Masih bersama kayo tamu Agung saka Wirasari kayak guys. Muncak-muncak kita kan nginep ren. Mantuk sesuk ya Mbak lalu. Ya? Bahaya ta. Enggak bahaya ta. Ora to ya wong karo bojone kok e. Ya Mas ya, karo anake. Tek bahaya kok. Ya, asmarane sing hancur. Maksudnya aku ora masuk, aku peran mbok piye kae peran asmarane sing hancur. Oh, ya Allah Gusti, pantun cinta. Ambiar. Sandal jepit, sandal swalo peran. Waduh-waduh iki ya review somene Mas Bro, guys. Oh, enak pol ya, Mbak. Piye Mbak rasane, Mbak? Somene? Oke. Wendul tenan ya. Ndoke mantep, guys. Wah, sambele, guys. Enak tenan, guys, lho. Iki gur godhong, guys. Kayak sambel disambeli. Enak pol ya. Rasane iki gone pentole Mas Bro. Asline kuwi di mau, Mbak? Sambirjo, guys. Wong Sambirjo aduh kono, guys. Wong Tawangharjo. Godhong iki, guys, disambeli kol-kol naik sampai puncak-puncak gua ke Maduh Batur, guys. Enak-enak, guys. Monggo dilarisi ya. Biasane kuwi sampai Batur terusan area yang gua idre ning kono, guys. Lho ndoke, guys. Di, guys. Njaluk loro entuk, guys. Mau marem pal iki pren. Loh, piye le? Piye yo? Tak kumbae nah. Ndek mora kelingan kok nana le. Lah tak pedesi kabeh mong le. Mbak lu mbak. Wah, ayo aku wae. Ya Allah, pren iki yo guys yo iki jam 06.30 iki jek ning anu guys podo rempong iki ya ning kandang ayam. Kayak Mbak Sena kayak lo ngerti kok guys, kademen pren. Oh, kok. Aku pengen gawe dari sore kok. Ya guys. Ini gedangnya ya pren ya. Mbak iki karo nganuan jeruk sithik kene mau. Tak sosokna kene ya. Oh, saya lama sang ape pipis sapa? Sang ape pipis gak sido. Ya iki. Kene neng to? Tugelin to kuwi lah. Apa iya ben ngono? Apa saya sreki, Mbak lalu? Iki lho. Mas Eko iki ben ngene wae ya. Ini lebih mana toh? Kayak pren ya. Ki wes meh nganu guys, OTW pulang tamu neki guys. Ki lo. Wes ngene wae. Kapan dene neh guys? Heeh, ngunduh sing ngono guys. Nah, onone dhuwit ya diunduh dhuwit. Masuk. Alpukat tuh doy, alpukat. Iki ora isinan guys ning arep kamera iki guys. Gede. Ojo lali di. Ora isinan tadi sih. Heeh, iki wong ora ndisen. Apa nang reti abangan 5 ngene iki. Lah ngene iki kan ngeplak ning oma ndara ya Allah Mbak lalu jane ndak ngono. Mental lebokno langsung to. Langsung lebokno to. Eh? Natap. Natap yo ketok anu lho. Ya iya. Masak le no. Natap Mbak yo ono. Kuasan. Tukul guys sampe tukul. Kan nanggrok anime to sampe. Ento.
Oke ya guys ya. Hati-hati lo Mbak Lalu ya. Hati-hati Pol. Makasih. Sama. Untuk panenan guys. Anaknya gedang digawa gedang. Kita mati tenan iki pren langsung jijik ngono iki ning kandang wae iki. Pokoke wis aku sayang wis. Tenan. Asma arah hancur dolan nang Batur. Engko tak hibur. Masuk. Calone villa. Calon villa kae. Villa apa, Mbak? Villa kesayangan. Oh, villa kesayangan friend, friend. Yang butuh kasih sayang. Woi, wong iki nganu ge tenan saja iki pinter koyo. Gojek iki friend. Wis ngenteni iki friend. Waduh. Mantuk yo iki yo. Rame lu nandur, melu panen. Nah yo iki. Mah mudah nandur wong lek kan telu kok. Nah Mbak, lalu pen nandur opo? Aduh ya, ya kayak ya guys ya. Wes meh padha mantuk kae guys ya. Hati-hati ya Mbak Lalu iki hari ini wes di ngono ya guys ya didolani. Mbak Ika didolani katakan tamu agung nih iki guys pas Mbak Ika mau ning ladang ya. Terus disusuli Mbak Lalu. Iki asli Wirosari ke Kabupaten Grobogan juga iki pemirsa. Wis iki urung mandi guys Mbak Ika guys. Kayak suasanane iki wis sore pol iki guys kayak ya. Nah, tau jek hubung-hubungan ben sirae auto mubeng mumet guys. Mumet yo ben. Guyon guys, guyon ya. Wah, kehilangan koin 200 nek video. Weh, sak makan sore. Nek video aku bendino ketemu. Makan sore, friend. Waduh, kayak ya, guys, di belakang saya juga kayak lo. Nah, apa kayak jenenge? Sunset. Sunset ya, friend, ya kayak ya, friend. Iki Pak suami wis kuwi ya. Apa jenenge? Dine sore. Terus kayak mampir ning kene. Nah, iki tamune meh mantuk begono ya. Oke, jangan lupa di-like, di-komen, di-subscribe serta di-share sebanyak-banyaknya ya pemirsaku, cintaku, sayangku, entutku. Wes ngono wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat. Ada yang kabeh to? Apa meneh? Digawa to keren. Ayo entuk yo kon ngarit. Kon ngarit pren. Iya. Iki gawa. Heeh. Gawa minum ora? Gawa aqua. Wis. Halo guys ya tamune hati-hati dada hati-hati guys hati-hati aduh ternyata mangrove pemirsa ya tamune wes kayak guys podo pamitan ya Mbak Lalu kayak wes pamitan mantuk guys soalnya juga wes sore juga ki guys. Nah, kayak kari Pak Anto ya, sento. Ki suasana sore hari ini pren, kayak sunsetnya juga wes meh kuwi yo. Apa ilang pemirsa? Yuk.